salah. Siji, loro, telu, papat, lima, wes. Ini udah kena. Jalan. Eh, ini kena. Ya. Jalan, jalan. Joko kucel pelambinnya ratau ganti. Kok yang golek mangan sate, belangkonnya suwek marisan yang baik. Joko, Joko, gombal amal kok jinggo kaya rangge pelambi wae. Joko, kok? Eh, ojo ngece, mending ayo dolanan cuplek-cuplek suweng bareng. Cuplek-cuplek suweng. Orang zaman kali itu ceraya dewe. Aja ngono, permainan tradisional iku kudu dilestarekne, termasuk kaya klambine Joko kuwi. Adewe kudu bangga karo Joko, aja dadi wong asing ning negarane dhewe sing ora kenal karo budayane dhewe. Yen gelem dolanan ayo, yen ra gelem ya wis. Ayo dolanan wae ya kek si Joko di aduk ayo dikerjain aja. Menyerah terus. Ayo adewe melu. Yo. Yo. Jujur, jalu curang. Curang. Bu, kula wau DC kanca-kanca. Cirosne klambi kula buluk kados gombal lama. Ora apa-apa ya, Le. Senadyan sandanganmu amoh, ibarate kaya gombal lama, kuwi luwih becik tinimbange omongane kaya gombal amoh, gaweane tukang goro. Nggih, Bu. Iya bener ngendikane ibu, arepa nganggo gombal amoh tapi omonganku ora kaya gombal amoh sing gawene tukang goroh. Arepa wis jaman kemajuan, aja nganti budayane awake dhewe tergerus jaman.